Gatut Kaca Kinon mapakara Kosuta tekapira Kresna Parta Parta manehar satinira oh bekti kula nggih Den Petro iya bekti kula ndara Bagong iya kok ngendikane sajak mboten lega penggalipun Petro nun kowe tak takoni jujur nggih aja goro oh mboten Petro niku wong tuwa kowe wani karo Mandura iya oh lang pripun to nek kowe wani ulungna tanganmu tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu tak leboke baku jaran yen kowe bangga bakal tarawuhi budi tak sembadani yen kowe ora manut karo Gatut Kaca isin duwe abdi Petruk sing wani ngorek-orek raine Punden Pandhawa gawe wirange Punden Pandhawa Petruk wiwit dina iki aku ora sudi mbok mong malah yen perlu kowe ora gelem manut karo Gatut Kaca mapan tak pancat pundakmu tak untir gulumu tak gembol dasmu kowe Petruk kagiat risang kapirang urin angkul kinempe kempit dosang reknaning bawana oh kula ngertos kok Den kula ngertos kaya ngapa wirange Ndara Garut Kaca nek duwe abdi kaya Petruk sing ora ngabekti karo pepunden sing mengisane ngorek-orek pasuryaning para pepunden gawe wirang kula niku sadar neng Petruk niku menungso nek iso mbok dikandhani wong Petruk niku duwe akal budi duwe pikiran tur Petruk ora mati rasane dadi nek Petruk dikandhani niku mestine upama dikandhani dicontoni saora-orane Petruk niku mesti iso manut iso bangun miturut ora kok njur luput sithik kok panjenengan mentolo arep mateni karo Petruk niku njur dasare napa kula tak takon dasar panjenengan napa ming merga mbelani pepunden sampean Ndara Baladewa terus sampean mentolo ajeng mateni karo Petruk tembung sampean sing lara teng ati ngapa ya Truk menengok tembung sampean sing lara teng ati Petruk ora manut karo aku tak pancat pundakmu tak untir gurumu tak gembol dasmu mbok gembol liyane gembol kok ndas lara teng ati Den lara saestu lha niku ngetutke sampean wit kuncung nganti gelong wit jabang nganti caprang jaman sampean dijedi teng kawah Candra di muka niku ora ana pepunden sing ngetutke bapak sampean ora ngetutke Petruk sing ngetutke ming betake kula niku dasar kula mung tresna ing tresna karo sampean pepunden kula Ndara Werkudara duwe momongan mongko ya kaya ngono kanane bisa kaya ngapa tresnane Petruk karo Ndara Gatut Kaca ora kaya sadek-sadek iki kok sampean mentolo karo Petruk tak untir gulumu ora teng ati aku kok lara-lara ya Truk atine lara Den bapakmu lho bapakmu Ndara Werkudara niku wong kau wong dosa wong sing wani mateni sapa mawon mongko wong kejem nika Ndara Werkudara nek luput pancen luput tumrap negara mesti dipateni ning Petruk niku momong bapakmu niku ora tau kok nyuwara kasar karo Petruk luwih-luwih nyenggol Petruk nglenthek Petruk ora tau mbahmu Ndara Pandhu niku ratu sak jagat jaman Pandhu dadi ratu niku ora ana sing wani ning Petruk getak Ndara Pandhu bola-bali
Mergo ajeng kleru pakartine ning Ndara Pandhu mboten tau getak karo Petra. Kok sampean putune kok ming ajeng arep nguntir. Niki kula disuarani karo sampean mboten napa-napa Ndara. Loro teng ati. Mboten napa-napa. Mang pateni Petra. Mang pateni. Angel pijet wae ngranti nek ming mateni Petra nguntir sirahe Petra. Ning nyawa kula tekan swarga mesti ketemu karo Ndara Pandhu. Terus Ndara Pandhu dangu kalih kula, Petra. Kowe kok wis mati. Kula le wangsulan akine pun entek. Kula dipateni putumu Ndara Gatotkaca. Luputmu apa Petra? Mboten luput, mboten kleru. Ndara Pandhu sukmane medhun teng jagat madosi sampeyan. Yakin niku tenan yakin. Ya. So. Pas welingi Ndara Antasena, aja ngantem, aja mbales. Kowe ngapain nangis iki? Hah? Aku bingung dengan dramatikmu itu. Ayo men Ndara Gatotkaca iki wedi lho. Asem iki kaget aku. Nanti kok men aku Petra iki kang supan sapa ya? Mula aku meneng wae. Bareng kowe muni mang pateni manguntir. Oh, lagi apa? Ngerti aku nek kowe lagi bersandiwara. Kok iso nangis ya, Tru? Kowe biasane ra nangis, ora tau nangis. Anakmu sing cilik mati kowe nang dangdut to, dasmu. Ora wae, wae aku ngerti kok. Dan anggap neng Tegalan ta. Anggo dit layatan ta. Wapurna. Kok saiki kok iso nangis? Ya aku ki ngremet brambang leletke nggon mata. Temploke nggon mata Ndara Gatotkaca ngene meruh luhku dileweran mongko ora luh asli. Ming luh gawean. Brubut munggah ning ngantariksa nganti cilik ora ketok ndelik. Gagas karo kelakuan iku. Ah sip iki mboko siji hancur pertahanane kono. Ning iki isih siji. Sapa e? Drontorjo. Oh, ta? Heeh. Terus saya aku tak takon, kowe wis nyambut gawe apa? Jawel sapa? Wong wetengmu lara kok. Weteng iki diitung to? Ya diitung. Waduh. Ha iki mung kari Ndara Antarja. Tandang ngono. Aku tak ngaso mbuh caramu piye kudu Antarja mundur, ora mundur kowe mati ya karepmu, urip ya karepmu. Wis ngono, sayah aku kok.